persembah. Dumateng kadang-kadang satrio Wasis di paguyuban kadang-kadang satrio Wasis. Mas. Nggih. Menika sampun kagunganipun Mas Min Biyer. Menika dipun pangarsani panjenenganipun kadang kula sepuh Mas Min Biyer. Wah, kuwi biyen tenan. Pengedang campur sari, pengedang tayub. Hebat. Zaman semono. Nah iki ngeten Mas Sugi dipun seguyung. Nggih. Dipun seguyung kalih sound system audio. Menika Denok. Nggih, saking Denok Banaran. Nah iki menika ingkang kagungan iki menika pepudhen kula. Panjenenganipun Kanjeng Suyatno. Nggih, leres. Sing nggih ingkang katelah Dewa Sunat. Jansone menak tenan nyamleng. Penak nyamleng. Tenan biyen tahu kok Mas. Tahu piye? Zaman semono niku sih nggih dereng cara nganu nggih dereng larang. Nggih. Niku kula job ping kalih niku teng Bayem. Nggih, pripun? Pengalaman pripun gawa shot? Nggih. Ning benten lho. Kalih Maklarson benten lho Mas. Benten pripun? Kok iso panjenengan iki teng mriki ngelem Pak Yatno. Dia benten dumblengan son sing penak iki lho, nek dumblengan iki lho. Ngalenggon. Nggih. Oh nggih. Pripun niki Nggih. Kadang-kadang nika pamitan nyawer nika katuran kangge nguntapke. Nggih. Napa? Oje. Oh masuk donasi. Oje. Matur nuwun. Monggo saking kanca-kanca Satrio Wasis. Nggih. Buka celuk mboten napa-napa. Monggo, Budhe. Nggih, menika lelanika kersanipun Kanjeng Panjurung dumateng pangarsa Pak Koso. Nggih, mundur. Kalebipun piyambak-piyambak.